Bathuke ndi bathuke? Iki. Bathuke di. Halo roe. Ya Allah. Ayo do kandang-pandangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Ya diajar wae yo. Ya. Diajar bareng-bareng. Nya nek ada diajarnya. Jenengan kiwa apa tengen pangisar panduur? Sing tengah aku. Agak, aku wegah. Tarik. Ngadeg Bapak ngonamu. Jumeneng piyayine. Piyayine kok Piyayine jumenengan apa? Prastiwi, kok linggo ngapa? Linggo. Lah yo diterus. Ki agek nyang-nyangan e. Jangan-jangan. Nyawer ra engko tok pek dengan. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Pahit. Tokke meleh unek-unek ra apa. Mah wis ra iso metu. Minta. Das yo, iki dase wong tuwa yo. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku puas aku iso baleske lara atiku. Delok aku ki cilik ning gedhe. Andelok apa? Mas. Teles e nggone Pak Sono. Ayo kan dadak tok dungo. Jenengan bengok belambiangan. Bengok ndasmu. Sing Monggo-monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri lan masih ono Mbak Mimin aturan masih ono aturan cuman modar kowe sih. Hah? Diapit pelantrangan loro. Nih ora apa-apa. Pake. Kok pake? Mbak sing rada enom sithik. Nom sithik kok pake. Om ngono apa piye ngono lho. Pake. Pake Om. Sepono seprene aku to bendina dibuli kanca-kanca, bendina aku disia-sia. Saiki aku gandeng le ngukir jiwa ragaku ki sampean. Pradul. Saiki piye carane dengan wong tuwa, paribasan anak polah bapak kepradah. Sopo sing aku? Lah kaget aku. Aku kaget. Saiki aku njuk pengayoman karo sapa nek ra karo sampean. Kudu karo sapa? Sampeyan sing ngukir jiwa ragaku. Wis tak ukir. Kejaba kanca-kanca warga laras ya dalange kuwi nek karo aku dak siop banget. Liyane aku ra iso ngukir. Nek kowe mesti tak tatah. Ora kok ngukir. Mergo atos. Ayo ta. Sapa? Kuwi lho sing mendina sia-sia karo Oh, dadi kaya ngono. Arep apa kowe arep adol seono apa? dadi wong tua piye kowe iso bentengi anakmu wedok ki piye? Natagi wani apa ora? Nataki apa ora? Kowe wong tuaku lho. Paribasan aku lahir saka uyuhe panjenengan lho aku. Nek ngantek panjenengan ki ora gelem dadaki. Aku ki cara tau nguyuh kok. Wah. Ala becik anakmu ki dihormati mergo sampean ayo wani ngono wae. Sing sabar to lek Men wani. Apa-apa ki nganggo cara supaya piye kowe ora diladaki ya to. Carane pripun? Aku wis krasa kok nek Mimin arep adol seono ya aku wis krasa. Mula ya wis tak tataki tenan nek kira-kira Mas Eno. Piye? Mas Eno. Piye? Sampeyan sok ngibuli niku lho. Panjen yo tak sengaja arep apa? Dikerepi mawon. Kok dikerepi? Kowe iki belanane aku, belanane anakmu loro ki maligine aku. Mula alon wae aku dadi mantul e. Belanono aku Gage. Tak belani. Piye? Mesti ngelek-elek. Loh, aku ora ngelek-elek, ning kabeh iki fakta. Wong anakmu yo elek tenan kok. Kae jane iki tok dandane kaya ngono kae lanang apa wedok kok kala menjinge munggah medhun. Ha piye lah kowe yo elek tenan e. Lho bapak ra ya tau ngrasake to ngerti aku lah. Berarti punjere salah ki ya ning ndeke bapak. Dhisik le gawe jenengan ki disambi ngopo ngono lho kok iso dadi kaya ngono ki. Apa tok sambi gedruk to, Pak? Ora. Aku gedruk ning tuh ndadi kok. Nggih. Ya Pak ndongake warga. Nggih. Nggih. Melati dukuh mriki. Merti dusun. Merti dusun ndukuh mlathi.
Nggih. Kalian wah menika Napa? kebak. Lho ngapa? Kebak nggih, kebak. Aku iki ngedeg-degi esuk-esuk. Lha enten apa to? Kaya wong wedok tenan. Nah, wis. Aku dadi omong ki gragap. Nek karo iki iso pancal-pancalan. Nek kaya iki kok kaya ya kepiye. Lah njenengan aku lho ki gur sumelang. Kok nek njenengan ngrahapi kula ki engko nek wajane keri nang kene. Aku genteni susuk. Apa ayaan? Nggih mugi-mugi merti desa menika Merti dukuh, Pak. Dukuh. Merti dukuh nggih. Nggih, Oh, merti dukuh. dukuh. Nggih. Mlathi. Nggih. Menika saged kalis ing rubeda sambikala Amin. tinebena penyakit. Amin. Nggih. Lan pedhukuan menika sangsaya majeng. Amin. Khususipun pedhukuan Mlathi lan sak kiwa tengenipun. Nah, Umumipun sendang adi nggih. Sedang aji. Ingkang ngasta pusaraning adil Pak Lurah kuwi ora ana liya garwane Bu Lurah. Kok garwane? ya Garwane Bu Wakil Bupati. Oh, mula apa garwane Mimin. wingi aku wis diincim karo Bu Wakil Bupati pokoke Nggih. iso ra iso gelem ra gelem mantasane Widyawati Mimin kudu iso. Dinceng kowe. Dinceng kalih Bu Wakil Bupati. Ditembak kok kowe biyen. Bedil. Muga-muga guyu prikuluwun warga ya Pak Nggih. tansaya rumaket. Dados nek masyarakate melu handar ben iki para punggawa praja, Pak Dukuh, Bu Dukuh, Pak Lurah, punggawa praja kabeh dadi iki ya enteng linyangga. Ale rawuh ning nggon kowe mah budukuh Mlathi kok. Oh. Heeh. Wah, arep ketamunan anu budukuh iki. pun krasa. Krasa to mbasan. Kula nuwun, asalamualaikum. Lho, iki kok kaya daten to aku ngono. Daten. Daten ki sinten? Jebulane kancaku sekolah. Oh, Bu Dukuh kok kanca penyanyi Kanca sekolah sekolah. Dating menika. Oh, alah. Ya sarjana seni kok ya. Aku mula kalah. Walah ndas. Kok ya iso dadi dukuh. Kok kanca kok ya Kanca kok saiki aku ya ngajeni. Nek ning nggon kowe rawani kok. Lah kok mboten wantun? Weh ngejak mantan lurah kok mbiyen ki. Lajeng Bu Widarte kuwi lho. Nggih. Dadak ngejak kancaku kuwi. terus men pamriye ngejak kanca iki mergo wedi napa mergo pripun? Njaluk murah paling daten ki. Iya mboten. Kertane Sing ora ora apa-apa. Wong seni kuwi sing penting guyub ruga. Guyub ruga. Mengko rejeki iki ngetutke dhewe rasa ngarani. Soale nek darani nek wangsulan dadi gelut, ya ta? Bener ya. Nek aku sing penting anu angsuran sasi ngarep ki dikon prai rasah ngangsur ngene aku seneng kok, Pak. Lah kok iso ngono? Kowe gagas apa ora? Jobku dibatalke 10 lho, Pak, mergo corona. Hah? Coba. Nek kendile kon ra goling piye nek wong wedok cara aku. Iya wis diterima, Mbak. Kudu Diterima. ikhlas ora apa-apa. Sesuk mesti entuk ganti. wis. Entuk ijole. Niku ora dibatalke, tapi nanti menunggu saat yang tepat yang sudah aman. Ditunda. Berarti nek jope ditunda angsuran ya entuk ditunda. Kudune ngoten lho, kebijakanipun kados ngaten. Lah iku ya paling Lah, perlu dipikirkan kuwi. Sekolahnya boleh belajar di rumah lah cara angsuran ra ya kudu leren sik ra apa-apa. Tetep leren. Lah iki ngluwiri debt kolektor kok nek iki. Ah malah medeni iki rumah sakku. Terus gandeng penghasilan ra ono, sing kumpul bojo ya dilereni. Ya ora nek ku ya tetep wajib. Lho, bersekolah Iya, lho. Ramudeg, salaman wae kudu kon ngene lho. Heeh. Kok diuleng-uleng, ya piye Dedek ya piye nek Ya ngono kan apa-apa. resmi, kondisi sehat. Ale cilaka aku. Lah kok cilaka? Agek mari mah dilereni. Ha to? Lah ayo, jane ngono ki pe Pak. Anu wedi ki ya etuk, ning aja banget-banget. Sing Biasa lah, wae, nyikapi. pati, urip, lara, atau sehat iki kabeh paringane Gusti Allah. Nggih. Kabeh mimin matine sok 30 tahun kas. Ya ora Biasane. ketuan. Lho umpamane lho, Oh, lah, iya, mulai umpama. aturan kabeh dugi lho. Contoh, Mimin pamane 30 tahun kas. Apri pamane 20 tahun kas. Terus Pak De, Sehono. Sehono ki pamane umpama lho iki. Kok umpama, Umpama ki kaya pamane 10 tahun kas umpamane ya apa 3 tahun kas ngono pamane 10 tahun kas. umpama. Ya 10 tahun isih kas. suwe, isih suwe. Kira-kira- So isih iso mangkat ning nggonmu.
Pamane kaya ngono. Ning kowe kabeh ana aturane. Mung awake dhewe iki disuwun waspada. Waspada sama ketakutan. Janjane ngeten lho, Mbak. Wong kaya awak dhewe iki kena flu pirang-pirang, kena virus ki, flu burung, flu babi lan sebagainya. Biyen ya tenang-tenang wae ora apa-apa. Ning gandeng saiki medsos itu luar biasa. Setiap orang punya pendapat, lah diunggahke kabeh, marai rasa kuwatir. Rasa kuwatir kuwi mengurangi daya tahan tubuh. Nek daya tahan tubuh kurang gampang kena virus. Mula santai wae ora apa-apa. Santai wae. Ya, tur kuwi ora penyakit mematikan itu hanya 2 sampai 3% kematiannya itu. Kuwi disembuhkan itu bisa. 94% bisa disembuhkan. Wong agek masuk angin ya kale ra ono kok ya. Lah iya, aja kok masuk angin lagi ndagel lesek ya iso. Aduh, aku tak meneng ae iki. Aku tak ndagel, aku adol ayu kok, aku adol ayu. Adol ayu. Adol ayu. Keturunan ayu. Iya. Bakune ngono ya, Mimin. Pak. Menika wonten pamundutan dipun ruminaken saking Bu Sri Muslimatun. Wakil Bupati. Ya. Menika nyuwun caping gunung ingkang nyekar Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Kalian mangke garwanipun Bu Sri, Pak Daman Huri, Lurah Sendangadi nyuwun Sri Yuning ingkang nyekar Mbak Tati. Oh iya. Mangke. Wah, ayo. Cah kok dadak mangkat barang aku ngono pas. Lah nyapa to wong iki gawan kotak warga laras iki dekne ning Kalimantan ra mangkat kaya aku wis dicil ayem lho iki mangkatnya. Lah kok ra mangkat piye? Lah cicilane piye ra mangkat? Ya karepku tak kon golek lahan liya ngono lho kuwi iki. Aku nek ono siji kuwi jan nek liyane ora masalah. Siji pengaruh membawa dampak buruk kok kuwi. Kaya sengit banget ta ya. Lah nggih to. Kok aku nek pajate kuwi akan pindah nggon. Lah wis mbuh aku wis ora beras ra menir wis kowe kudu pasar. Nataki Pak Sino iku wedi meneh nataki kuwi saya. Ya engko nek pas Mbak Tatin ngadeg kowe pindah ngisor amor manusia sendok kae engko. Joget ning ngarepan. Kowe iki rak kaya ager-ager tongko ben disendok ning kono. Monggo Mbak Apri menika saking Bu Sri Muslimatun. Sembah nuwun. Bu Wakil Bupati ya Bu Lurah iki kok ya kaya ngene malah ibu kaya ing pambudi Bu mboten punya nusul kula ya lah banget banget. Garek gelem ora. Wong loro kok ya amplope mung siji. Iki ora mung layang kok Mas, mung layang. Wis sak karemu. Wong ya nggo cicilan tenan. Diwaca dumateng Dedek Mimin. Lho wis cetha to nek Mimin iki jek iki lho. Dodok ngono kok. Dari Ibu Sri Muslimatun ngersaken caping Gunung Jengleng saking Ibu Wakil Bupati Sleman Mbak Apri, Mbak Mimin kang kasuwun, gitu. Lajeng Pak Daman Huri dan Bapak Lurah, ngersaken Sri Huning ingkang maos Mbak Tatin. Lah kok gak maca iki lho ngapain lho? Engko sik. Lah kuwi dienggo wong telu berarti wong Tatin. Lah nggih. Nang iji nang kono. Dienggo wong telu ki lek. Aja nganti mambu tangane dek nene. Duite engko wadahno plastik sing golek. Engko ngrenget. Ora wis ora pone aja ngrenget. Ya Mbak Mapri. Kula ingkang bawa ingkang jengleng Pak Desehono kalih Pak Desukimin. Nah. Aduh Sukimen. Ayune kaya ngene kok Sukimen. Pri. Kowe tenangno pikirmu men. Nduk, aku anakmu nduk. Ayo genduk. Nek cara alon ya nduk. Iya kok wae dhewe nembeh. Engko ya ana pamundutan Prahmen. Masuk. Mumpung ana lanange, wah mesti apik engko ya. Mangga, ya. Saben bengi Tetrek. leren kok Pak. Kok jero tasono Saploke iki sepi tenan kok iki. Wes nang kene wae malah. Alah, mburi lapangan Denggung iki saiki sepi nyenyet lho, Pri. Ngapa kowe ra sembrono lho kowe lek? Sembrono. Seniman ini harus tahu peta lokasi loh. Peta tahu bukan berarti harus melakukan. Survei. Lah kowe nek ora kira-kira rame ya aku melu terjun. Kan ora. Lah edian Sepi nyenyet kok bisa. Ora aku ya kerep dolan rono. Kancane oh, iki aja-aja sing wayah petengan bengi-bengi kae lek nggo Ora pejeki. ngomong. Aku wis mari. Nyawa Oh. Ayo tok.
Lady First ya, Pak. Lady First wong wedok dhisik ya, Mas. Iya, Ngormati wedok, Pakmu. Ledis kowe ora. Aku ndak ndarani wong embiyeh-embiyeh. Ger sakmono. Kono dhuwur kono gek sirahe sik. Atek bintang tamu amang-amang nyawa. Ayo dhuwur-dhuwur manggejeng kelok kok mah. Kene le ragat. Nang ngono, Pri. Yo, nang. Kendang mau dleng tak. Kok iki tenan iki? Kebablasan. Sujokno ra untung ora kena lingkir gambang nek iki mah. Kok ya gur ngono ya. Tungkake pulih dadi lanang. Jebret. Ora pas ora apa-apa. Ora Pancen nek apa-apa. pertama iki ora kulino pas. Coba nek pake sing jenggleng kaya ngopo. Alah raga tuwa paling ya timah-timah. Awis mari e. Mari tenang apa ora? Ayo dodok tak mencik. Ini ya. Ngene iki. Aku bintang tamune horor ya. Dok aja nesu, aja nangis ya. Aku arep jenggleng. Ngene contone. Pripun? Yen memajang hamengkara janar kuning. Lho, sithik tenagane ora akeh ning mentes. Mentes kok. Sing tuwa Lah nyapa kok sikile kipat-kipat siji ngene. Lara ya. Tak omong gitu. Iki kena gula wis. Wis mari, Mas. Mari apa wong nyatane jondel-jondel sikile ya pincang kok. Mula sing semangat ora kaya ngono kok arep 3 taun nah. Ana apa? Jangan ku sembrono. Apal karo aku. Anak mresake bareng. Asik. Kembang. Tok terus lanjut. Kembang wae wetan guna Mumbul ayo. Mumbul. Ya. Kejengkelok tenan. Ini lara ora? penak ya, Pak. Engko tak pijitin. Jebulane wong wedoke ora kudu halusan kala-kala ya kudu dikasar kok. Iya. Nek upama jenglenge bareng ngono dadi apa ya, Lek? Ya matu bayi lho, Nduk. Lho, jengleng kok metu bayi. Ayo remuk kuwi mau. Pacitan seremi jana. Hey, asik. Hey. Loh, kowe kok maju ki piye? Enak kene. Lah, enak. Kaya dirasake sik wong sing maido. Ya. Kok dhuwur banget to kowe? Ya nggo pemanasan Oh, sik, ritmene iki ana. Kok malah kayak wong rondo ya suarane. Lah ngapa? Tak tok tak tok. Klotek. Aku jenglengen to, Pak. Bisa, sabar. Arep memberi. Ya penake pripun anu. Kok masa ndak tantomo, Pak. Aku nek upama dadi sono tak kepruk watu sirahe. Ora tegel ya, Mas. Oh, wis ngerti nggone Wong. barang ndak tak klewok-klewok. Wis elek kemayu. Jane aku ya wis sangu martil. Antil ngono. Ini ya mesake. Urung. Mare aku jarak 2 meter kuwi ndrodok kok. Drodok rong memangan. Oh, iki mah transite nang mburi engko tak buntel ae kok. Budhuku jatah kula dibuntel nggih, Bu. Mungkin wis do kepiur. Panas udan. Panas udan, Mbak Mimin, gentenan. Ya. Panas udan. Tetep dadek tetep panas.
Mbok wong men dirampungke sapan padha sik ngono lho. Maaf aku ki tengen nek yane iki. Men rampung sik, men Iya. kualitas vokale sing maksimali metu sik. Nduk rampungno, Nduk. Panas hujan panas aleng-aleng. Ya apa? Capek. Ora kuat. Capinge munggahe kelok swara lanang. Capek. Ya. Capek. Guna. Mah jelungup. Suara dalem lho, Pak. Heeh, dalem. Nek api mau bak paton banter aku tebal tipis ana sendal pancingnya kecekel. Ono nek kowe pancing ya irik. Ya, mangga kanca-kanca. Misowa saping gunung. Ya. Nadyan wadan sarta lanang. Terakhir Seono. Ayo, Pak. Yo Pak, mampu apa ora? Napasnya tekan toh, Pak? Napasnya tekan toh. Angko Perlu sak- napas bantuan, Pakmu. Wah. Wah, ora iki. Anak ki yo bektiku karo sampean apa nek tak ujo dhuwit sampean yo. Kok sing aku diawaske apa? kene iki piye lho, Pak? Adi papat kowe. Isine kerdus senek ya. Terus piro nek sebelah kerdus senek ki apa? Kerdus nek ya ora iso dibentuk ngono kuwi ya. Teluntuh. Anak wis kulino iso, Mas. Mun nek katutan semut terus nyokoti dedek piye? Yo nek nyokoti mlung dodo nek golek liyane coba. Nek kene oleh mesake men. Napas bantuan Pakmu. Ya. Kersa. Ya piye lho kok ya. Dek rado. Asline ki wedi apa piye? Amas bantuan iki apa dek rado dadi Ngerti piye? pernapasane gandeng larengane pernapasan iki kaya ngene. Dadi gelem ora kae. Ino mane banyu bene. Ya isah kung ya, Lek. Iso bar napas bantuan. Urung kelakon kok nek wis kelakon. Iya. Tuwae. Weh. Piye? Mboten. Cek gagah ki deksa tenan kok nek jenengan. Atri iki Atri. Apri lambene sok ketrucut. Ketrucut to. Heeh. Tenani kaya wong kesetrum kowe. Dek Dek jaman berjuang jerkelingan anak lanang pingin tak openi neng saiki ana ngendi
Nggih, Pak, pun menggeh-menggeh. Syukur bisa Tenanan ora Sing iki? tenanan. Kancane kaya ora percaya kowe nembang kuwi. Ya, syukur ya. syukur kowe. Iki bacotane Dilagok. cakepane kok sampean iki. Syukur bisa dadi rejo Matur suwun. Saka Ibu Wakil Bupati iki mau nyuwun samping. Samping ngono. Ampun Ibu. Matur suwun. Nah karo saka Pak Saking Pak Darman Huri. Darman Huri penyambun Pak Lurah. ya Kersakaken Sri Sri Huning. Sri Yuning ya diaturke sisan. Monggo mergo Pak Darman Huri iki penggemar streaming kok nek wis anu delo terus kundur terus nang omah nyetel streaming. Oh iya. Yo Mbak Tatin. Ya. Monggo Mbak Tati. saya parah nih. Ngayahi loro wis kok ngene tambani semono. Ki nek ra nyante kok ora ambruk iki Mas. Gayane. Ya, iya Tin. Endi ta wonge? Aku kok Iki lho Pak, gedene sakmene kok ya ora ketok. kene wae ya ora sahrono. Mbak Tatin pripun kabare? Nggih, kabare sae. Tak nggih sehat to? Nggih, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat ta tambah ayu. Oh, makasih. Nggih Pak, Mbak Tatin tambah ayu to laan? Ayu. Kok ayu? Ayu. Ayu kowe ki. Kok mau muni azu ngono? Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Ayu. Kamu, Mbah? Wis Sudah selamat toh? Nggih. Tatin itu selamat. Kowe mbiyen ra tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbah? Gak ngerti aku sadurunge winarah we blas ora ngerti kok. Wis mati ya, Bang. Wis mati. Ah karang musuh kowe ya. Lah ngapa nek musuh aku? Ora apa. Semono ya. Masa ngono lah. Waduh. Lah ngapa lho ya semene ya Agak normal. weruh gagas wis rontok. Lah ngapa? Jelaske. Ora apa. Kowe raja omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Ngapa lho Lek kowe? Mbak iki? Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15. 15. 15 cacahe. Sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, Dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wae Kene Pak, laras kene kok Pak. piye. Adewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku ora nyebut jenengan krasa dhewe. Tak nei Angger wong dalan sing- tengah. Angger wong sing atine Tenang. wengis. Tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ah iya. Ngertine Nek para-para tak- ki aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dandatke sore. Ah ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing ngunekne sapa? Dadine jarne aku landep dengkul, Sing ngomong sapa? pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jarne aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Iya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku nek mung dunekke bak. Gak wis. Kok iya? Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku. Nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Ah, ya kelakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Lah kula mau ngelengke.
kudunge Tatine ra bener Si, apa si. kula ning bar babakan iku lho. Slilite kuwi dilangi. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut ning Asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngeleke Tatin ngoten niku, mbok Tatin yoh ngono introspeksi dina omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek ing wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme miwini kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rambuke. Nggih. Ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dorakur. Tak kisruh ngoten lho. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula kowe Tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mriku kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh. bae. Lah saiki kon padol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke ya ngene gendine, Mbak. Kejeglok. Terus aku padol apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku yo tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu. Ayo. Seolah-olah aku lalu dekek menungso terus. Aku ini ra banget pakmu. Oh. Itu sebenarnya aku melu jenengan jo undangan bayaran ya ora. Ora. Iki wis Aku dikritik piye-piye. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki angel. Aku banget. Terus Ojo iki aku bu aja. Sri Muslimatun ki belo aku ra mungkin aku nang kene ra mungkin. terus aku kan piye lah sing bully udu aku lho. Kersane alusane karo aku sing alus. Lah sing marahi sapa? Sing marahi ra alus sapa? Ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Suwargi Mbah Ngabdul. Mati suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku iki piye njajal ngomong. Lah yo tak kon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudnya ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku Ngelingke muni piye jal? raimu nganggo kudung gede blah aku. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke paudu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo Lah. kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, nek disawang yo apik. Nggih. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain wae. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku jo ning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Dame. Aku karo kowe Salim. damai wae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem dame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbak? Hah? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi. di Ngapura. Carane piye? Jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Omong piye? ilmune. Sing alus, Menurut sing 10 netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin Maligi, Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tatin Tatin Maliginipun. Kok Tatin? Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Sino. Nah. Mbok pilih kladuk ing ngatur kula nyuwun pangapunten. Kok kaya Sedaya wong namung samu- ngemis. Sedaya wong samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora kena. Kuwi. Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumahmu kaya ayu-ayu apa? Kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon-mboni. Pakmu kahanan kaya ngene piye to, Pakmu? Anakmu piye? Tatin ngono.
Sapri kancaku mbot gawe mendina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Ngapa, Pak? Lah kok ngapa lho, Pak? Kok Dek mendem kaos kaki. Karepane ngono ngapa to, Mbah? Ora iso ceplek le dan kuping rambute mlebu kabeh kok. rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. Pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Cukup semono. Yo Mbak Mura ya Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tati Ya. nggih nembang apa? Sriuning. Pak, iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik no. Wong kok nesu meneh nggo kowe bancine tuwa iki. Kira gak ardame yo gawe masalah. Maaf, ceplosan lho aku ora muni dhewe. Tatin. Ngapa? Ngapa? Iki suasanane lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, Aku ora ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tua ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banji usur. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa digawani. Nggih, ngage mbok, Pak. Iya no. Putri kang sulistyeng warni Sri hening mastika uban. Apa? Suket gojong aja nganti krungu lho tenan lho. Rasa. Anu Tatin ki pasang susuk neng nggon ilat. Nang aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digawake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lha ya aku ya aku kok mulo kok Ora ngomong. Bocah ya biasa Biasa. apa penggemare nek sak madya ora mungkin. Ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kompor. Kok ora nek tungkune ya, Pak? Hah? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono, Tati. arep melu sapa? Ambilan iki. Sing mburi dikeki Aku ki apa? ra belo-belone. Aku ki kan Sing tetep mburi keki apa aku krungu? tegese dinai. Sing mburi keki apa? Lho nek mburi. Omong sing mburi Kompor. keki apa? Lho kok iso? Lah nek nang mburi ki rak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Lah nek ra nggawa kek mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Wah. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu apa? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane iki. Wis ora padudon. Pancen Iya. iya. Aja tok anu to. Iki ya seneng mimin ki ya senengane kok. Cuk-cuk ae. Ucuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Aku tak tentremke. Kene Pak. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Wis atuh dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Aduh ya. Enak. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkang bacana Kamu bundel nyocok Contoh bundel. Bundel ki. Wong bundel kok nyocok ki piye to? Ha iya bundel wae nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa ya? Pleci. Oh. Mulanya kugruk. Nyaku. Bebelo Wiratmaya Tanurung Sriuning Gunung
dadi kusumaning Tuba Ya, mangga. Ya, suarane ya apik kok ya. Dikancani ta, Lek? Ayo. Ya. Pak De. Sarihening mustika tuban labuh kasran lan sabaya pati mararaken wiraya wis prasetya nandhang kanthi
Mbak April, Mbak Tatin masih ana. Ya. Ki mau muni gending Sriuning mumpung sing padha rawuh akeh ya ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta Sriuning Abah Sukron Suwanda gerah eneng rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras ya ngono ya diparingi sehat ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat ya amin mak muga-muga ndang waras ndang sehat ya wis menehi rejeki wong pirang-pirang lah ya lumantar lagu Sriuning iki sapa wae sing ora kerejeken ya iki mau ya kerejeken kuwi banci loro karo wedokan siji kuwi lho monggo sing apik matur sembah nuwun tanpa upami ya. Sik bali nggone Tin, kok ndak malah selak padu meneh. Kana. Sing siji supane kaya serigala. Sing siji Sribombo. Yalah, sabar. Serigala ki rak perangane kewan to, Pak? Ora. Hewan. Kaya padha wae. Basa Jawa karo Indonesia. Ora apa sabar. Riptane Mbah Haji Sukron Suwanda kejaba Sriuning ana Anu sesidem. Sambung wanci dalu. Dadi kanca-kanca awake dhewe barang golek pangan ya lumantar riptane beliau mugi-mugi enggal pinaringan dangan. Amin. Ya, karo dilanjutke iki ana sing nyuwun Gerajagan Banyuwangi. Ya. Sing nyekar Mbak Anting. Wah ya diaturake. Ya, Ting. Elisa barang durung lah ya. Wah, iso pirang-pirang kok ya. Ki ana nyuwun meneh pepeling meneh sing nyekar Mbak Tatin meneh. Wah ya. Lagi laris kok ya mak iya. Rasa serik lek Min. Rasa baene apa-apa nek rasa baene. Ki ana meneh sing nyuwun. Liwung Mbak Tatin meneh. Wah, saya umup. Umup. Liyane Tatin apa rasa. Oh, iki lho saking Hansip nyuwun Mbak Tatin supados adus. Wah. Alah, mula ambune kok anune pra umum. Jarene nek adus kowe pengen dadi ciduke lek. Moh, Lah ciduk kok nyelungup kok ngono. pilih dadi sabune. Wah, sabune wae. Mangga. Iya, Ting. Bawane napa, Pak? Bawane manut kowe, blam-blan kowe, mambyat-mamyon wae sing suaramu iso munggah-munggah. Ya. Suarane apik bocah iki lah saka Jawa Timur kon. Ya. Ya, ngomong. Malah setoring. Ya. Lah jenengan ngomong wae yo. Dalang kok kon meneng ae iki ya piye kok dalang kok ora oleh bocah. Sesuk ya lancang ketularan virus Tatin ya pengaruh buruk kok dampak buruk sing nggon liyane kok. Kabeh wani kok. Dalang retok ngomongi bayar sapa ora ngomong. Apa mayang kok mesti ketularan kowe ketularan liyane ngono anteng ketularan kuwi marake dampak. Sapa ngerti lek lip sync? Mambiat mayang dikersake Pak DC ana mraga tuwa ya semen leren sik ya Lek. Piye? Kertane istirahat rumiyin. Senajan aku tuane rak wis koklok. padha wae. Wis sisan, Mas. Kula uyupke napa riyen Pak En? Kula uyupke riyen. Wis ta ora usah ganyi wae kowe. Wis tak ngombe sik wis nembang kok. Apa tak kok nglirike rono terus Ora apa-apa. Kebanteran Bapak Di? Ora justru swara ki banter.
Kudu cetong. Ya. Nuswan Tujune gelasnya ki ora ketut mlebu ora jan. Alah Pak. Teles ya Allah. Teles lho Lek ya Allah. Ya Allah, Pak De ra ngesakne. Kok aku to? Iki lho Pak De sariawan patang nggon lho malian. Aku ki ora ngerti apa-apa kuwi sing Malah kok tekan ngendi to, Pak? Ya Allah. Wis aturu aku. Asak gelase ngapik kok. Kalau Pak De kalau Denko sing ngendang. Wah, Denko mbok ganti Ndomelek. Ndomelek ki anu lembut banget dadi ngono. Tumplang. Ayo ora wangun. Ini rak terus iso turu. Mbak diganti susu online. Wes kaget tenan aku. Susu online apa ana to, Pri? Susu sing khusus tulang kae lho, Lek. Anlin. Oh, tak kira Susu online. tak kira. Kowe malah dua iklan kae. Set-setan. Kok sasetan kok set-setan. Awong kaget ki sak arepku ya. Nek yo mesake tenan asli yakin lagi iki ana dagelan bintang tamu kok kekapyuk jarang panas raine. Mesake. Wis dungkap yuswa jek kekapruk barang. Yo. Pianyo Aman. Ata inceng kok. Kodene jegleng. Sip, kreativitas. Sip. Nek jane asline yo cen ngene iki. Ngono wetan. Blambiangan terus ngono kuwi. Jenengan bengok blambiangan. Ngondasmu. Sing kuwasa ki sapa? Kok rumangsamu Aku ki dalang kok diperintah sinden. mau kon meneng sae kon bengok kowe jare kok plin-plan to. Jarene nek meneng anu. Apa? Engko aku tak seneni. Kok meneng tok sengeni piye? Lah ya kowe iki gaweanmu nembang karo nek nang kono engko karo ngono kae. Nek ora ana kowe ra gayeng pokoke. Engko nek bar engko wayange piye terus Copot idep. Itu dicopoti wis. engko nek tangi gara-gara engko bar gara-gara Lah kok nek mboten hoake tok bandem cempolo. ayo ben dadak netel e. Ayo. Yo. Netel napa Pak De? Cempolo. Aku mau. Aku ngadeg nek bangsa tetelan. Kuwi tetelan apa to, Pak? Aku ya ora ngerti kok. Yo. Lor kita lalas angkat. Teles sih ngene Pak Sura. Ayo kan dadak tok dungo. Lah ngapa? Jaluk semprotan, virus corona. Virus. Semprot. Nah. Dagelan tuwa senior kondang kok gur kisinan karo bocah. Lah wong cetha agek temandang kok didumo.
nek ra didumuk ya ora piye-piye. Kene iki rak ya urung tekan. Ha iya ya disambungi apa-apa. Dinggo memean. Ya. Ya, Ting. Kang kaliwat liwat. Walah ngomong ae. Saka Mas, saka Pak Hari Megong bur belakang kelir daleme mburi kelir kono mau sing grajagan mau. Ya. Aja takon seneng susah. Wajane penak iki ning iki rong bengi iki ndapuk pengedram luput terus aku. Sing ngambengi saya parah. Ya. Tanah endah gumelyaring kancane sak diwangi belambangan belambangan Wah, ping kalih mawon. Dayoe teko yo aku ora apal kok ayo yo Taman Sarina Swantara belambangan belambangan gumelane Taman Sarina Swantara belambangan belambangan gumelane Taman Sarina Swantara belambangan seneng-senenge wis tak aja takon wis pirang-pirang jaman turun-temurun ya wis kelakon akhir pramono tapi langit diromake biru yara sakit ganti mati ngomong sing ngira belambangan gunung-gunung iromake perkoso sawah lan kebon iromake subur nguripi ya mangga bukani saron yuk Kera
bisik-bisik semayangan materi janji urip sirsiran rajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon ganekani susah longgoh nong pasir-pasiran semyur-semyuran keretoan mano-mano seliweran lanang wadon gandeng tangan pinggiran pinggir pesisir gerajakan bisik-bisik semayanan materi janji urip sirsiran yang asli yang sirsiran Tersun Matur sembah nuwun. Gayeng tenan. Regeng banget ya Pak, ra krasa kesel ya Pak. Oh ya kesel kok ra Ting rasa. ting nyonya. Lho. Girong lho ya. tambah Eh? tambah Nyo. 100 nah. 200 Sasah lho. 100 wae Wis ora. 150 Wis turu mudhara ngono. Saniki kok gampang emosi lho jenengan niku. Aku sak playana corona iki aku. Ayo mah ngoyak wae ayo marah emosi. Nggih, ya matur nuwun Mbak Anting Lambangsih. Ya asli saka Kediri. Monggo diaturake ya Mak. Iya, Mbak Elisa ya Mbak digabungke karo Mas kok Mas ngantian Mbak Apri, Mbak Mimin karo Mbak Sehono. Ya. Masa Mbak iki kaya ana kumise lho. Ayo. Kuwi nek didandani yo ayu dhisik. Iki kaya Mbak apa Mbak? Mbak apa Mbak? Wis sakarmu watone oman. Piye sak. Piye Mbak? Sehat to? Wis Kesel. priksa. Kesel kaya mangkat. Ayo kedah-kedahe sak. Iya. Wis sagu. Ya muga-muga sehat ya Mbak. Ya. Sesuk tak terke nek priksa. Ya. Periksa apa to, Sa? Anu. Periksa apa? Gula wi mau lho Pak. Ora kok Pak Seno kok. Jare ro Pak Seno sesuk tak terke Pak. Aku periksanen Sa. Gak. Kaya Iki ora lara gula, Lek. bagus. Jiwa nek kowe iki. Aneh-aneh.
Ya iki Mbak Nggih. Elisa or karo Salaso. Nggih. Ngaturaken menapa nika? Iki jane iki pepiling sing disuwun Mbak Tati. Ning kowe nyuwuni dipalilahi Mbak Tati. Nembung sing apik. Oh Sing apik. nggih. Apik lho. Wah iki diwakili Mimin wae piye? Aja aku disantap kok malah ngono malah ojo. Ono diwanek-wanekke. Aku tak ati-ati. Aku butuh mentol nek karo Mbak Tati. Ora salah ya aduk diuyap apa meneh salah. Ya aku dikancani to. Kok nek diteladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tati ning Kang Minul yang jagat. Nyekel nek to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Apa mareng idoni? Idi bukan idu. Idi Idi. palilah. Kula nyuwun idi palilahipun Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenenganipun kagunganipun tembang Loh, ya Allah. pepeling. Kok nyekar panjenenganipun Apa masene? Kok nyekar panjenenganipun iki piye Apa to? iki? Wong isih meger-meger. Meger kok arep disekari rumang sama apa? Wonge jak urip kok. Kok disekar. Lagu tembang jare sekar. Wale Bener kuwi kowe iki ya do jeneng lagu ki nyekar nembang kuwi nek cara Jawane alus nyekar. Lah kok nyekar ning aja jasad? panjenenganipun sa. Ora wis. Kebareng Mbak Tatin kula badhe nembang nyekar menekar ngono. kagunganipun raganipun Mbak Tatin. Ragane. Iki ya. Padha wae. Iya sesuk wong mecicil juan ora. Lah salah kok ya melu-melu Elisa. Aku mung kleru le omong kok. Ya aja kleru. Kowe nek getak aku tak tandangi tenan kowe. Wani piye? Hah? Wani apa piye? Amangko. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene ning kodak kene yo. Arep ngopo ning kota wong loro? Nata wayang kowe. Nata wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak ya. Tatin kula nyuwun dipalilah. Piye, Pak? Mbak Tatin Mbak Tatin. kula nyuwun Kula nyuwun idi palilahipun. badhe nyekar Adik nyekar. badhe Ya Badhe. badhe wis menengo badhe nyekar ekar lagu pepeling lagu nipun sekar pepeling ingkang saged kala wau boten ingkang kala wau dipun disuwun suwun sing nyekar panjenenganipun sekar Mbak Tatin Mbak Tatin ning gandeng Mbak Tatin ning kandeng Mbak Tatin gejala bisu gejala bisu Amin. Kowe diplasuke lho sa. aku dudu lho Mbak melu-melu kae lho Manut karo dalange. langkung Kok sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya aja di not. Aku dong arep apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu kaya Ayo iki. yo ya apik Goblok. iki apik ayo. Aku Ndak aku piye? darani wong salah tak benerke. Aku piye Mbak Tatin. Mbak Tatin Nyun idi palilah panjenengan. nyuwun idi palilah Kula badhe nyekar jasad panjenengan. kula badhe nyekar jasad panjenengan Mbak Simpel ringkes. Nambah ora sah izin barang. kok aku dadi diseneni iki sing salah Mimin karo Paseno Jasadipun panjenengan wis bener. artinya apa jasadipun panjenengan jasad Dasar ki mayit ki. mboten Mbak kula mboten mayit kenjenengan Iki sing salah ki kudu Mbak Mimin, kudu Pak Seno. sinten Lho, Pak Deseono. ora melu-melu kok di melu-melu wis entuk maksudnya niku nggih Mbak saged nggih iso niki wonten sawerane mboten ana niki sawerane nggih kula napa nggih Mbak Tatin ah iki kudu jujur iki Ha dijelaske. Jujur. Jujur. ning ngarep sike kudu ning ngarep Nek cara logika kudune kowe sing nyanyi kowe soalé. Lek logikane ya paronan. ah ngandel ora Apik. kan le nyanyi aku Ya kan iki dijaluk aku. terus Sa- Atas nama aku ya aku entuk sithik-sithik ngono lho. wong ki nek ikhlas kuwi bakal rezekine lancar wis kekno Tatin kabeh ra apa-apa Ya kene, heeh, cepet kene. Awong didum ra urung ya wis jukuk se. lah jane pira mengko 1000 mung dipara loro ya 2500 nggo apa es teh we kurang 300 300 Mbak dadi 400 oh ya alhamdulillah ono bener ra kok didelikke dulu iki jeneng iki 400 berarti ya wis 200 ya Iya ra, Bu. Salim Salim. deal ya Deal. tak nyanyekke sing Oh, apik dadi Mbak Tatin ki. Ngapa wis rasah omong? Arep dadi makelar to iki. Arep melu padha Mimin. Walah. Padahal malah ngusul. biasanya tambani sih nggih ki Nek ngusulke mau ya. komen beres-beresan ning ngarep iki bos kowe
Beres ya, Mbak. Oke, sip. Sip, kamu emang teman yang baik. Nah, iya. Sesuk aku dibelani tiru lho. Hah, sapa? Iki. Ora nyanyi kok mangan kringete kancane. Yo ben lah apa? Lho ono padha wong ora nyambut gawe kok mangan gaji buta. Sing ngenehi Dadi ikhlas lho. daging. Ya niki. Sing ngenehi ikhlas lho. Ya jane ya ora ikhlas wong ora nyambut gawe kok. Lisa kowe mangan ikhlas kringete rasa? kancane. Lisa, ikhlas ra? Setengah ikhlas. Lah kan di para loro. Nya, aku ra duwe duit 200 apa-apanya. Baik. Kan di para loro dadi ya setengah. Nek kamu gak ikhlas aku gak mau menerima. Iya iki. Do padu tak bubarke sik. Iki do padu. Iki lagune apik lho iki rukun lho iki. Kepeling lho iki. Ya Pak Seno lho. Apa? Dadak minta izin ki ya ngopo ngono lho, meng arep ngadu domba. Lho. Heeh. Oh. Pak Seno Wicaksono meso disalahke. Wis ini rasik tuwa tumandang kok do padu. Mbok yo ket mau ngono lho. Sae ngono. Piye? Dite pira? 400. 400, Mbak. 400. Lho. Nah, Diklumpukke sik dadi Lumpukke. siji. Lumpukke. ora 400. ono sing tuwa ora ono. Wis ndang do padu. Genge nek dagelan tuwa nggawa saweran mulih gulone dadi 600 sih, Pak. Mulih. Piye? Ya. Ras itu. Piwiti sa? Iya. Engko iki sik terakhir isih ana sing luwih heboh nel. Iya. Liwong iki engko nek ora. Iya. Nggih mengke juru kuncine iso balang apa. Iya, Pak. Iya. Rukun Islam kang lima puniki ketindakna mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima niku Eno. sahadate kang ngangka siji kang ngangka loro salat Dene. kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga, yuk.
Matur sembah nuwun. Sami-sami. Terima kasih. Nah, niki lho singkat padat terus apa perlune. Oh, matur nuwun Pak Seno. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Wis. Iya. Nah, iki sing pungkasan ya, Nok? Ya. Iki ana panyuwunan liwung. Oh ya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya. Karo Ayu sing ngurung nembang. Ya. Sekalian ya. Babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi yo. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Wong telu ayo. Ayo Tin, ayo yuk, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mbak Ayu, nggar aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun ira mangkat kok menyang. Sinten to, Ibu? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang utang. Dalang milenial kok ora bayar to Mambeng. Ora bayar dengkulmu melocot kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae to? Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu, ayu. Ah kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh butuh aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Para pamirsa. Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa kongko disuwun saiki. Tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya dobel dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedeke mung 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho nok mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh mayat aku ya ngono. Tapi ini. Aku. Jane arep tak cucup kowe. Mbok omong. Moh. Ya diaturke liwung. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden iki mung Prastiwi. Sak gentho-genthone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra ono. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Pelanggaran. Inggih Bu, inggih. Kalah seksi, kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek meng Tatin? Coba. Oh, maju pamerke. Apa wani ngono? Halo. Ayo lho. Piye? Golane. Iya. Si Pak kowe Kola. wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kalah. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh, Ngece. Wis. Ngecen. ya apa-apa cendek kok wis ben kok. Ya apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis elek kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dar ora. Ayo dadi malih ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. kowe? Mulak-malik rajek. Ya.
Limong ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungso Bu Prastiwi iki karo Karo Mas aku aku. lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Iya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yuk. Diatile wong. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tua dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwake. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Andelok apa? Mas. Yeah. Awe Wis bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Ngapa? Bu Prastiwi ki ora keciliken. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan tilik nek tilik sepuhe beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impress ngono. Zaman kuno makuno Impress. SD Impress. Yo. Dadi, yo. Digoyang Bu Prastiwi. Aku emang penak lingguh bintang tamu yang asep. Abola-balane cah SD ya trunyukan. Harae didempi. Ora apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora apa-apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho sing. Iya, aku soalnya cangkeme Prastiwi ora ono kampase. aku masuk ketularan Wis. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan jenengan napa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Jumeneng piyayine. Piyayine Piyayine jumenengan apa? Ya ampun Kleru Bu. aku. Lek jumeneng piyayine duliyane kok. Wis setelah aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis entuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ae yo. Awake rada ora penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliak-gliak. Gedek. Wah, Gedek-gedek. Slentik tak. Apa? apane? Nek meng gedek-gedek nggo apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislentik sing wingi wis isih mules kok. Lah kok mules ke ditungkak apa piye kok? Ayo, sabda. Ya. Pak. Ayo sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sok kok sik kowe ora ngerti. Jejer. Jejer. Siap, gerak. Ayo siap. Kene wong telu, Ayo. Lek. Sing yuk. Siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cangmong, gerak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri yo pas. Ijol nek nujol Bu Prastiwi nang kene Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso bales ke loro atiku. Lah kena ngapane to, Bu?
Das iki di Oh, kenang dase. neh ora. Siap ra neh ra. Wes ta. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Ya. Siap gerak. Nah, iki aku. Wah. Siap gerak. Siap. Cang kiri gerak. Jinjet. Iki tugadene. Lah ya, cang kiri lho kondok. Aku wong tuwa do nggo dolanan keseneng to. Jarene ra nggo. Kowe jarene ra nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Chan. Ayo. Sabtu. Horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Bapi ya ta aku. Aku Apa? virus corona apa? Corona kuruna. Iya, Pras. Sabtu. Iya. Nganggo India lho, engko siap lho, Pras. Iya. Dentang-tang dendeng-tang kudu sing luas ya. Ya. Digoyang bareng bersama warga Laras Indonesia. Iki sing marahin disenengi Abah Lala iki. Dek iki streaming karo rombongane iki mesti. Iya. Kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra engko tok pek mingan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang iki hormat karo anak buah. Lho, Ora bedina ning nesu. ora nesu aku. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Meng kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Alah, lho. Pahit, Unek-unek tokke meleh unek-uneke ra apa. Moh wis ra iso metu. Minta. Dewasa iki dewasa. Terus dewasa terus iki guyone dewasa kabeh horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya. Aku ki juragan Blobolomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok ki matamu. Yo. Ayo jawab kendang-pandangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Malah ndelok-ndelok. Waneni neh Bu, waneni aku ya seneng ya nek jenengan waneni kuwi aku rasa Do ya. puas. Ya diajar wae yo. Ya. Diajar bareng-bareng. Ayo nya nek ada diajarnya. Jenengan kiwa apa tengen apa ngisor apa dhuwur? Sing tengah aku. Ngisor Enak. dhuwur malah pilih tengah. Milih tengah nah aku. Wegah, aku wegah. Tarik. Bu, Heboh Prastiwi iki heboh. iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Aku tekan wong kuwi ra ndek perasaan kok. Yo, mangga. Yeah.
Wis mau ngarep dong. Sik. Apa? Aku ora sawer. Bu Pras pikantuk Ngene iki saweran. wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih mic Pras Mbak iki Mimin. pikantuk saweran. Nggih. Eh. Sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Nuwun nggih, Pak. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok wae ra util kok kowe util. Ayo TikTok ya, ayo TikTok. Ya. Mbak Mimin yang ngarepe. Nggih para sederek ingkang badhe numbasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Kok padake robot terus. Nyomitmu abot ka. Iki istri praktek sik dunang tang. Kok aku sing nom-nomono kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggo isuk-isukan. Sik to. Iki sing duwe wenang seutuhnya penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Mboten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding-tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Iya. Ya, iki. Rene. Batuke ndi batuke? Iki. Halo Roy. Ya Allah. Iyalah Dek 100 dhewe wangedan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Ayo kok nganggo dolanan aku. Oh. Wah. Tepuk tangan. Lagi. Asik. Iya. Goyangan mau. Aja dipaksa kesel ya yu. Ora. Kene tak idak-idak wae. Apane sing dadak? Lah ya kesel wae ora, kesel to? Heeh. Emang ora tak idak-idak. Mengke. Urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancine kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. Apa lho Bu? Ayo apri ora kena baca ayo. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Ya. Nananana. Wis. Aja Prastiwi. Ayo tirokke. Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya, Bu. Apa? Encok. AGM. Encok Bu, encok. Ora krungu kupingku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. iya, aku, Sportif. Ya. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Rat. Aku rasa apa? Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wong Sing ngobahke bokonge tok sak awake. Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ono request sing suwe.
Tekan setengah loro. Gari apa ora? Modal. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menaku pindho. Bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi ngomong. Madang urung tin durah. Tak durah. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Dadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Lah. Mentale. Kose lho, mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ngene ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut-ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng kuk. Iya. sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denko. Ambok sumpah cangkemmu ngono Mas. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa Ya, ngono. Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denko. Masa ta? Kok nek cangkemmu ngisal kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Pandita Ratu. Wah. Wes. Ah kok suarane kok beda? Apa piye? Bedane piye? Monggo kan padha to kuwi dadi bubuk. Kok dudung to bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lehmu turu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye ta? Kok bubuk ngono kuwi. Andane Den kowe pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Ah. Mbok bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing lantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah Nek cepet mati. Lah ngapa? galake ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu Ayo. akan sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek lho. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Ya, Ya, mosok perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan e. Kok nek kedaden aku setar ya, Bu? Aku setan. Wis oleh siji, Bu. Kadang Bisa delokne kok. Sesuk anggere titi mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Diwayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki. Keceri gonamu ya omong aku. Adake. Iya. Wis rampung e. Wis Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa nganti. Pak Dese Hono ki. Lho, Bu. Aku mung tengak-tenguk lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel kuwi. Ya, ya. Sabda Pandita.
kompak tenan kok. Nyo. Nyo Prasnya. Ya alah kene apian. Kenal kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Lho ya. Iki maksudnya piye iki njaluk kon Kan nyambut gawe wong telu. Iya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak An wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomanan 30. Kene diresik sik matane iki. Aduh. Aku nek idere payu 50 e. Asik. Ya. TikTok ya. Didum-dum kae engko lali. Ada kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis. Tatin rawani nakokke, Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon, "Piye, Bu?" ngono. "Ngopo?" ngono. Duit teh dom-domke. Ah, tenan dulu ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline. Aku utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya sampun jam setunggal. Karo Mbah Siono. Ya. Ada sekedhik pengantikan. Monggo pangandikan kagem Pak Lurah mawi Buduko. Monggo. Nggih malikinipun Bapak Lurah matur sembah nuwun sampun nampi kawontenan kula kalian Pak Dese Hono miwah Ibu Dukuh mugi-mugi sansaya rumaket tradisi merti dusun menika lumadi kanthi sae mboten namung wilayahipun kang resik ning atine ya melu resik insyaallah pembangunan jasmani rohani ngono ya Nok. Wis ki pangandikan apa? Nggih mugi-mugi Dukuh Mlati nggih lan sedaya kemawon tansah pinaringan dirga yuswa amin tinebina saking suker sakit amin sembah nuwun sampun Mak Cangi nggih matur sembah nuwun ya Nok teruske dhisik ayo tak derekke